Jelas toh kok Pak Ari diparingne aku. Nggih. Terus tak transfer ning ngene Klitik. Wis, kok Klitik ning sampeyan, ya toh? Lah kuwi bahaya. Kok iso? Selang iki lho. Sembung sing ndur dhewe sedotan iso dhewe. Tas. Iya. Tapi enggak, Pak. Ini Aku iki nek wong nun sewu, Pak. Pripun? Nyanyun pirsa Pak Wabub. Kinerja staf-stafnya itu tingkatannya pasti beda-beda. Betul. Kinerjanya baik pasti sesuai dengan Gajinya. Mergo Nah, tanggung nek jawabnya umpama beda. jenengan lak ngoten to. Ya go sak menten katanipun lak mesti paling boten pengendang kalih tukang meking lak pun benten. Nggih to? Nggih. Pengendang kalih tukang jitor pun benten. Betul. Nggih ngoten. Kula ale Mas Lucu nggih ngoten. Kok ketoke lucune ndeter. Niki kula pulke. Paling ora. Oh, gumantung lucu apa orane? Nggih. Weh, apik kuwi. Nek lucune ndoweden paling ora mang yuta wani kula. Ngoten. layan ning ra lucu bukan tampil 150 ta. Lah kok iso? Lah ra lucu, Pak. Kene tampil 150. Kowe nek ra lucu tak sanksi, Pak. Oh, dadi lek ra lucu iso min entuk. Min. Melu iki ngeri, Pak. Ngungkuli Jepang berarti. Kursi dan hadiah sudah disediakan oleh Pak Ari. Di bawah kursi ada nomornya, Pak. Oh, ada nomornya. Oh, ngono. Hadiah sudah disediakan. Engko nek nomere cocok hadiahe. Kipas angin telu iki tadi. Eh, kuwi sewan gawanane tenda ya. Wong yo iki nguber sak deran kok mbok seneni. Iya. Nguber sak deran. Kena iki sangu sesuk. Iya. Enggak, Mbak. Aja lali lho. Neng Magelang lho ya, dinteni lho. Wong nggih siap. Kapan niku? Tanggal 12. Sampe ra dijak ta? Iki tak telepon siap ngono kuwi ya. Kowe Kowe manut to aku itu. Manut to aku kadung semayanan karo grup mancing ya aku. Bangsane mancing itu apa delok kuwi. Kowe iki butuh public figure tuh butuh figur sing apik tenan. Ganteng ae ora lucu kok. Aku ganteng malah ora lucu kok. Kayak kemblo walet deh pisan. Pak Laras, tak tukoke krim lho, kudune tulisane lak siang malam lho. Heeh. Lah kok sing digawe ming sabune tok. malah sing putih raiku tok bareng foto keluarga malah katen bat. Yo, maka dihormati ya. Yo, panas mlaku ya. Panas mlaku. Ora gawa ayo. Ranjane diseret. Lamaane bentuk. Surabaya geger. Fungsine Madiun Jakarta dirukun tetep merdeka. Ayo bersatu Madiun saya maju. Ayo bersatu Madiun Saya maju. Kowe apa cakapamu? Jaya selalu. Saya maju kancane saya maju. Saya maju. Heeh. Iki mboten jare gareng ora iki. iya no. Jare Semar wong urip aja samar. Betul. Sabar jare gareng sing ra jujur dadi dekleng. Jare Petruk sing sayo kuwi mato mlupuk. Jare Bagong seneng nabung aja ngasih bolong. Bengi iki nderekke dalang Ki Cahya. Asli Surakarta. Dalang Cahya wis pancen kondang kaloka. Kondang kaloka Saindenging jagat nuswantara. matur nuwun dumateng Eyang Putri Martini. Ayo. Apa? Martini. Apa? Kang parang Matur nuwun dumateng Eyang
Martiwi Mas Ayo ingkang sampun paring lantaran rejeki Iso aku lo namung saged nderek memuji Lotuk. mugi-mugi Eyang Martiwi sehat lan kathah rejeki. apamu iso ae to Lah sak penak-penak. bisa tenan to Bukan aja nganti mbleset lho aja dadak-dadak aja. bengi iki acarane lak tasakuran mantan paling apik Pak Hari mesti wayangan Iso to saya ya. insya Allah pikantuk berkah pangeran Aku piye? kok teko aku golekan lho kari nutup Dek kari nutup Aku piye iki? Insya Allah bariki engko bayaran. sing dieling-eling lak mek kuwi to kowe kok sing engko lho wis tak bayaran Ape durus iki, ape durus. Napa? Ape durus mbok playone kowe. bayaranmu piro Wis dilunas ya. wis kok bayaran diitung genep sayuta ayo muga-muga Pak Hari terus padya mulya Iso to saya. insya Allah terus gelar budaya kluthuk Duwe engko tak gawa mulih kanggo keluarga. iso iki pinter ngono jenenge keluarga sing apik keluarga sing harmonis sing ngirit men keluargane ekonomis Iso kok saya. insya Allah guyub rukun lan romantis kluthuk Is ayo apa? Tak wehne bojoku mergo bojoku sing paling manis. ha iso terus ya Wis anu lagumu mana? paling manis di sawang kulite ireng yen wayangan jagate ora peteng kok iso sampeyan yen dirungokke suarane kok saya nyampleng Duk, ayo iya Angko yen mulih tak wehne bojoku aku wis metenteng. iki lho tak goleke Semangat. piye matanteng Ser. di sawang ora ana mungsuhe ayo mergane ngenteni rejekine Wis iso. rejekine ora diwenehke bojone hidup Lunduk. Mergo bojone saiki ketut tanggane. iso terus Bisa lho lho, Pak. Ayo. Tak ubah, Wow. tak golek lek kowe. Wis. Duk, Kowe kok mbok terus ini gak mulih-mulih. duk sampean tenan mbake ka lho sing jaketan putih guyu terus kan mau ora sampean jan Guyu napa? Guyu ngagem masker ku ora guyu kok. Ya apa apa? Meh keleleken. Kono, Pak. ya Mbak Laras Laras tembange, Mbak. Anu napa Kodang Pak? aku nek ngene iki. Kodang kuning. Kodang kuning. Kodang kuning Enak. cocok karo agamamu, cocok karo kahanan bengi iki. Iso. Kuning. Ja- Sebab wis. wis sik nantang neh Ora tak nek tak guwekne nek lho kok. Mijing Pak. Kancane adung semangat. Laras, sing apik ya, Dek ya. Iya kakak. Grupe telu. Jok klitik, jok kluthuk karo jon dledek. Lembang kodang kuning nggih diaturke nggih. Iya. Sing unik napa didhawuhke jenengan kok unik dari Mboten segi enten. dari segi apa kok? sapa Jenengan dawuh sinden sing unik ngoten lho. Dari segi apa? lho golek ana
Golek ana mesti ana sing unik. Nek iki lho sing unik nek guyu ditutupi selendang iki lho unik. Sebabnya nyapa tutupi selendang? Sebabnya tutupi selendang. Lah lek tutupi keset ya ketokno. Mosok rai sinden tulisane welcome ngawut ya ora. Lah iki lho diomongi wetot mulai Apa entek-entekane ya ngono kuwi? Nggih. Ngawut lho aku. Coba kabeh iki nek lesung jemenglung iki. Ah iya. Koe suri imbal-imbalan. Lah iya. Iya. Ya ora. Coba. Monggo dengan Waranggono dari Wonogiri, Mbak. Welcome. Sampeyan nyiarne kalah apik karo kulo. Siarno, Dok. Siarno. Siarno. Kuwi Mas Cahyo dalangi sik dalangi nek dadi MC. Nyeluk komet piye nyeluk komet. Ono kok iso. Coba. Nadyan wujud temong peksi. Besok ning Magelang njaluk transit hotel apa ora? Iya no. Tapi sing wis ini anu sing jongkok aja duduk. Ora enak kuwi wayangane ning alun-alun hotele bintang 5. Mas Cahyo iki hotele wis kaya Balikpapan wingi. Klasis bintang 5 ngono lho. Wakit ya Mas. Tak tutul cuk kosong. Lah wong ora enek nun sewu Mas. Biasane lak sok Sik ngengkel. Enek sowere. napa shower nika to. Niki mboten damel niku Mas. Iya. Dadi pangapunten Radi Saru. Nggih cetekan ngeten terus banyu lak moncrot dhewe nika. Iya bener. Lah kok ngebel kula tik rene ning kamarku. Nyapa? Apa? Iki ra kena disentor iki kepiye ngono. Lah aku mosok kon nggae tisu iki. Goblok kuwi penceten. Gobloke lak ngene to, Mas. Iki lak modele ngene. Lah kok mlaku Wes diceng iki. Terus dipencet. Lah yo nyemprot ning raine to. Kowe mesti macos langsung kowe tangkis mending ngono kowe. Goblok ra iki. Goblok kowe iki ngono kuwi. aku lagi kuwi raup ning WC. Lah kok diceng. Goblok. Wes. Ngono kemaki. Terus aku ya aku sini. Delok hotel apa ora? Kak, wis tak tur ngemper. Sik Pak, enek sitok neh, lucu kan. Apa? Aku wong desa, Cuk. Dek takon mlebu sik. Yo iki kamarmu. Aku ning sebelahmu kok enek apa-apa. Telepono kuwi tiap kamar nomere padha ya ning telepon kuwi aku. Wis. Lah kok adus. Nun sewu lho. Biasane hotel apik lak dhuwur WC diwehi anduk to, Mas. Iya. Anduk lak nggih keset. Betul. Lah kok dek adus. Anduke keset iki dingge. Ngene iki. Lah kok lek aku tik, lah kok anduke hotel kuwasar iki. Matamu kuwi keset goblok aku. Mbok sing pengalaman ngisi-ngisini ngono. Lah tau lho. Dicepakne ning dhuwur. Aku wong desa. Lek kebangetan tau mbiyen karo sapa Stella Sing mbiyen. ngengkel. Kan lho sing ora karo iki karo sapa kae Pak Bak apa sapa kae tau. Wis. Dikane transit hotele ning anu lho, tingkat 5. Numpak lift to, tik. Dhek numpak lift. Heeh. Numpak lift ke lantai 1, lantai 5. Lantai 1 sandale dicepot. Terus mlebu ning lift tek nang nganti mau tek. Baru lawange mengotot tek. Sandalku mau nang kene kok renek ngono jare. Aku mau jepit to, bareng ke lantai lino selop. Tiba-tiba dhek mudhun sandal yo cepet. Dadi kok ganti selop aku yo ngono. Dadi ketemu ning gone awal restoran ki dhek nggih jepit aku nggih selop lho. Terus tiba-tiba padha. Dek yo kleru. Apa to Mas? Padha blesete. Kutluk. Lah, kok guyon. Mulane nek tanggapan luar pulau iki Wes. Nembang lho. Sik, Mas itu. Mas. Pas pandemi lho. Ya. Nek mlebu lak nun sewu, dudoke pelindung peduli. Wes iki aja kuwi aja. Lindungi. Iki sini. Iki sini. Sini aku jauh lagi. Tak dudoi. Kan nggih screen, Mas. Iya. Sini aku. Nun sewu, tikete iki lak sak boarding pass e ketut. Lah kula iki kon mlebu sik. Lah dhek carry. Iya. Kowe mlebu sik, aku sing carry, sing nggo tikete. Lah sing jaga nak beton apa nika? Screen. Screen ngeten iki lho. Heeh. Anu tiket niku lho. Iya sensor. Sensor. Iya. Lah kok tiketnya ora diwehke. Terus? Sing jaga niku pun ngeten. Mohon anu Pak itu tangannya. Lah kok tangannya dicepak nih. Lho.
Monggo. Dikira tes suhu. Kamu kok ndelok tiketnya dhek. Lah kok terus muni ngene sing jaga. Pak, mohon maaf tiketnya itu bukan tangannya, Pak. Kuwi tenan kuwi. Aku yo ndang ale tok aku ora kenal. Melu isin aku malah. Isin aku. Niku tenan to, Kak. Tenanan kuwi cah wekoke ramum kuwi. Aku goblok aja nih. Ya mbok aja malu-maluin Dedek. Bandara kok. Ya agar gak malu-malu ya, aku kan ya sering diajak main gitu dong. Biar aku gak malu, ya. Ya. Enggak mau. Lah, aku lo mau. Karepmu ngono. Karepmu. Selopnya masih ada loh di rumah. Kok iso enek guwaane sik ya? Aku ora gagas. Cerdas Pak. Biasane kok kono wis der. Tek Pak. Tambah ini. Cerdas aku. Kuwi jenenge penyelamat kuwi jenenge. Iya no. Aku malah ora pati der, langsung kok tampani der. Jos. Iya no. Tanggal itu aku rasa Pak hotel ya. Heh? Jo sini-sini. Ya Mbak Laras. Ayo. Jim. Ngapa jam-jim? Anu Cakepane cakepane bleset, Pak. Oh, Kakek mikir hotel. sing nyemprot nang untu niku lho. wah menteleng deh, serius ya. Serius, Dek. Ning irung kok tiba ya. Kan cilik lho. Yo. Alus manis nang sem make Pak Eri mejing nek tindak luar negeri pun biasa. Biasa, ini baru Ludu kita ajak ning luar negeri. Hotel ini ndamel kertu. Lampune nu nek ngurup lak kudu kertune sik dicepet ceklik lak. iya, lagi mak biar. Buka lawangi tekok kunci bareng. Kudune templekne nggen pintune lak Mak tit, rupane biru ngono sana. Bosok lak kuwi templekno lak buka. Templekne tit buka mlebu bleng. Lah kok puweteng men lho. Golek saklar. Iki nek ngurup ke piye? Kuwi urupno cetekno kabeh. Cuwetek nih, betul. Gak enek sing murup. Ya ora enek. Lah kok mara teng resepsionis. Heeh. Pak, lampunya mati. Hei, kartumu iki dilebokne kae Nah, kandhe lawan ngono. mak klik otomatis mak. Roro, saiki pinter aku. Lah ya aja ngisin-ngisini wong jenenge pelawak internasional. Lho iya, ora. ngono ora. Pinter Mas. Kancane diteleponi. Beda tak dodek kartune. manis lho jane. Lah kero ya sampean. Jaja, untune kok nyepot. Kang Marmut. Heh? Wes. Ngan kula golek isi podang jenar. Ngene muwenenge kok pikir apa lho? Duk. Sing kok pikir apa ngene muweneng ngene? Golek bahan apa nyapa? Engko lho bayaran piro aku ngono. Wis ki lho Pak Ari wingi mari langsung Bapak numpun 12 nene. badani sak kabeh kok so. Ya Pak Ari kan ke situ. Yang saya pikir tuh dari situ ke sini gitu. Loh, Pak Ari lah Mas sini. Cahyo itu transparan. Loh, bukan Mas Cahyo, dari kamu itu loh. Kok sik to kan wis jelas to kok Pak Ari diparingne aku. Nggih. Terus tak transfer ning ngene Klitik. klitik. Wis, Lah. kok klitik ning sampeyan ya to? Lah kuwi bahaya. Kok iso? Selang iki lho. Sembung
Sing ndur dhewe sedotan iso dhewe. Tas. Iya. Tapi enggak, Pak. Ini Aku iki nek wong nun sewu, Pak. Pripun? Nyanyun pirsa Pak Wabub. Kinerja staf-stafnya itu tingkatannya pasti beda-beda. Betul. Kinerjanya baik pasti sesuai dengan Gajinya. Mergo tanggung jawabnya beda. Jenengan lak ngoten to. Ya go sak menten katanipun lak mesti paling boten pengendang kalih tukang meking lak pun benten. Nggih to? Nggih. Pengendang kalih tukang gitar pun benten. Betul. Nggih ngoten. Kula ale Mas Lutuk nggih ngoten. Kok ketoke lucune ndeter. Niki kula pulke. Paling ora. Oh, gumantung lucu apa orane. Nggih. Weh, apik kuwi. Nek lucune ndoweden paling ora mang yuta wani kula. Ngoten. Nggih. layan ning ra lucu bukan tampil 150 ta. Lah kok iso? Lah ra lucu, Pak. Kene tampil 150. Kowe nek ra lucu tak sanksi, Pak. Oh, dadi lek ra lucu iso min entuk. Min. Min. Melu ki ngeri, Pak. Ngungkuli Jepang berarti deh. Nah, ngeri. Iya. Ya, Curhat ae kan sore. tek bawa kaleme ya. Bapak Sare. Oh nggih. Kayak nyetel radio. Iya. Radio nasional. Ya apa iki? Ibu, Bu. Ibu bunga ngatiku Jalani lho. Hemi branded online kuwi dipikir ora mung gawe tok. Lah dalah ya ta. Hitungan lho, Pak. Piye to iki mau? Lho dhek tak pesenke online to Mas Lambi iki. Oh, zaman saiki ya iso. Mungkin online. Ora iki kira paten aku tuh. Ini paling motong kakean gak wis. Eh, mbok aja nemen-nemen karo kakange lho, Tik. Lah nyapa to Mas? Ya ora iso kaya ngono. Iki lho sinden-sinden ngangge gawe apa butik Madangkara ya ora enek itu. Aku nek jenengan to. Heeh. Kula kali niki kedang ngoten niku membiasakan disiplin. Ora disiplin kuwi ancen ya tegel. Lah sine regane pira to hem kuwi? Tak delok 350 Pak niki. Neng online. Langsung ning Surabaya 350. Ngene iki anggarane ning gone kwitansi 475. Birokrasi dagelan iki Pak Gawusu Pak. Ayo. Wis aku tak seneng kene ora jak. Sabar-sabar ketuk iso tak kei slop neh. Ayo. Selop sing lho sing kulit duren lho. Yo. nyanding bisa dadi Mas Kritik. Medion beda ta? Apa? Medion lak beda. Benten. Biasanya di lain daerah ki Nun Sewu Cih. ya ora kabeh anggere bar limbuan lak entek penonton. Leres, leres. Ini bengi iki Istimewa. nganti jam 3 parantene. Istimewa. Lho. Ini yang menjadi percontohan bahwa penonton Madiun yang selalu mengangkat harkat martabat budaya Indonesia. Oh, Ini. ngono kuwi. Oke, Pak. Mula dadi seniman aku sampean mesti semangat Ya, yen semangat Madiun, tuh, mergo Pak. pancen apresiasinya luar Iki, biasa. Iki, minded. Nah, mula didongake Piyayi Madiun kabeh iki lumantar podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga seluruh warga masyarakat Kabupaten Madiun bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin, amin. Podang pom nika pondasi, dang nika dangan. Heeh. Terus? Pondasine Piyayi mriki menika kanthi penggal ingkang dangan. Iya. Sabar ngoten. Mm-mm. Kuning, napa Mas Luduk kuning? Eh? Lah kok udat-udat ki lho kok piye? Wis dijak kerja kok iso. Bar gending nak banyol ya iki. Sombong. Gayane. Wah, aku ya ngerti wong Banyol ra mesti lho gayane koyo bari tak Banyol. Yo, Mbak Laras. Esuk awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran anggolek isih tak sayang mabang
katon manis ibu bunga yen kelakon nyanding dheweke bakal atiku kanggo wong liyan yen sing modhan andutut hati kepranan ramande hatiku sang saya datra Hoi. asranani sun pikat kulo kebadya neng omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang moga-moga pikiranku goleki ora krasa esok awan yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang Terima kasih Mbak Laras. Luar biasa. Wes, ki Mbah Nyolo ndang. Jare bar iki arep Mbah Nyolo. Boten kula niku lek kadang kelingan pas olahraga ngono. Wis to bar iki atas-atasane. Oh iya. Umpama daglen enek wis bar tak banyol lek. Oh iya. Ngono enek sing penonton batin. Wis banyol ra banyol ora lucuk. Nek sampean ki ora omong lagi ketok wajah wis lucu sik kok. Nggih, Pak. Nggih. Memang saya Kuwi sudah tegese iki wahyu saka Gusti Niku Allah. titisanipun Bapak. nggih. Bapak niku rumiyin nalika teng siswa budaya nggih ngoten niku. Nggih kula nekseni kulino nonton Nggih. riyen. Dadi bapak niku pun kapundhut lajeng nitis wonten Mas kula aja kluthu. Oh, nggih. Jadi kaya Sang Hyang Wisnu kae nitis ning Rama, Rama rampung darmane pindah ning Kresna. Nah, Dadi niki Dadi Kresna nggih. nggih, dadi bapak nitis teng kula. Lah saniki kula jadi bingung ngoten. Sok ben sing tak titisi sapa ngoten. Lah mbok titis ki ngendi ngono? Ya tak titisi sak nggon-nggon iki sementara iki. Ya aja kok ya. Ya aja nggih to Mas. Nggih. Langsung bertiga nggih. Oh ngoten. Pamundhute Eyang Martiwi wau tasih lenggah, tasih lenggah lho masyaallah Oh, Eyang Eyang Putri. Ya nggih. Jan Oh, anu kok. Nggih, nggih. Tenajan iki Pak Satu hua nggih mirsani kok. tenan iki jenenge Pak Hari Jan Melu Mulya. Semono le nyeneng-nyenengake Eyang Putri kaya ngono kuwi lho. Alhamdulillah mugi-mugi Hah? kula saged Nggih. mugi-mugi saged nurat Pak Hari. Sedaya keluarga PSHT nggih lenggah. Nggih, matur Kula nuwun. riyen Nggih. ijo Mas kula riyen motol. Sabuk ijo modal. Ijo motol. Lah nyapa Apa? kok modal kuwi apa salah kedaden apa? Gak ya biyen zaman 97 98 begitu latihannya bengi-bengi akhirnya usum ninja-ninja nika akhirnya terus dipraeni akhirnya kula motol ning ijo. Ning apal kabeh Pak. Bojo kula niku angger ketok nesu langsung kula B.
Bojomu nek mbok B langsung. Menteleng itu kula B. Kono yo duwe. Duwe. Angger kula B dhek nyelak langsung kula di C. Weh, Kula mau kalah. mbok tokke piro? Aku dhek ngangger ngetone 16-an. Kula nggahi kula 18-an. Weh, akhirnya diutang piro kowe? Diutang loro aku. Nah, iki lho. Iki lawas iki asli. Apa lho iki urung tau krungu ya aku. Wah, niki lek ra wong jero mboten iso ngoten iki. Ah iya. Sampeyan biyen nekseni Pak Jorono biyen. Oke no. Lah nggih anggere nembang wong donya terus kae ngene-ngene saged. ngono Nah, kae. nggih, Ya, nggih. aku sik kelingan kuwi. Iya. Lah malah apik jenengan temelan. Asem. Kok padune arepe kukur-kukur ya ta. Ora. Aku salah satu penggemar ketoprak besar gaya baru siswa Pak. budaya. Ya, saya juga berterima kasih mudah-mudahan amal ibadah senior-senior kula yang sudah tinimbalan dening Gusti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dipinaringan kasuwargan panggenane. Amin. Jadi diakui maupun tidak saya sebagai komedian junior niki yo nyontoh dagelan-dagelan sepuh-sepuh biyen. Nyapok nyoto luwe to? Eh? Kok nyoto lho luwe? Nyontoh. Hah? Nyontoh. Oh nyonto to. Akhirnya nyoto. Wah, bareng isuk malah Suloyo. Ora kok Sulaya kuwi karepe yo ndawak-ndawake ngono lho kok iso. Ya. Derek Mas. Mbak Uun, Mbak Birgita, Loh, Mbak jenenge Birgintang kan. Birgita. Wo. Ayo. Karo Mbak Tri Hastuti. Lah Ayo. ngono ngelone aku mesti wah lah. Retnowati. Ayo. Ayo. Derek monggo. Monggo, Menika iya, Pak. pas sing Lali janjine iki lho pamundhute pas yang sing putri. Yang daune putri. jame pas jam 3 ngunggahne para waranggana ya 3. Nggih. Iya karo ngeling-eling. Arep ngopo kowe terusan? Ya ora mengeling nek jam 3. Oh iya. Jajal sepatono sing kepenak ngono. Lah. Gayeng. Ayo. Elok to ki Mas lali janjine. Ayo. Nah. Kono. Sepatono. No. Mendhe kae mau mendhe. Boten. Spot. Sing rada ngebit nggih Jaipong. Nggih. Aduh dek aku sing kleru aja dadi yatim. Hei, Kowe wis nesu. jangan no. Tara bebek ditara mari salahmu dewek mon diwori besok-besok kan lagi-lagi. Aduh dek aku sing aja dadi yatim. Kowe wis aneng kali Gawa pancingan wong lali. ora kelingan wong lali ora kelingan. Matur nuwun. Terima kasih. Kelingan daklan ludruk matur nuwun. Lah iya. Nggih kula penggemar yen Ludruk Trijaya. Wah, sami kula mega budaya kula riyen. Hah? Nggih, mega budaya. Ludruk wayang wong kula sinaoni kabeh, Pak. Sip, nggih. Dicek mikir sik. Sampun? Mbak. Regu B, regu C. Oke, nanti kalau tahu jawabannya lah, jangan kesusun jawab langsung ditutul. Tutul apanya? Mas Glodok, ini sing ngendi ta aku kurang paham ya. Coba, sampean ki kudu ngerti aku kan bocah lugu. Ya. Tidak, Dok, tidak. Ini ki sing ngendi? Aku mau ki kok Sik, rada bingung masalah itu. Tekokmu piye? Nini itu yang mana? Nini dure nunu. Nono itu yang mana? Nih. Wah, Nira. Nini sing ngendi, Nono sing ngendi coba. Kudu dijelaske aja omong wae. Iki bahaya, iki aku gak wani jelasnya sing iki. Heeh. Anu ngene, saya jelaskan nik no, anu secara apa ya? Ben langsung paham ngoten nggih, langsung paham ngoten. Nik yo ngoten lho. Ya. Nik nah iki kan. Aja nglirik. Boten nik ini tegese ya hanya kiasan no. Nik itu hanya kiasan. Nggih, Bayu. Iki asal mulane saka sampean lho niki. Nggih, Mbak. Ya. Lah, nonton jan eling-eling niku. Ki lho beges sing eling-eling. Lho biyen ketoke Banyulane ki sing nang restoran terus gambar kae lho. Nggih, niku. Ah, iya. Riyen niku. Wis kan sok meneh. Nggih, Iya, Sok. Dilanjut sama Magelang wae. PR lho ya. nggih, Sugeng Sari Bapak injih. Sugeng Widaketa. Bocah te open men lho. Lho, iki termasuk Tidur itu adalah ibadah. Betul. kenikmatan orang tidur itu beda-beda. Beda-beda. Iya. Sugeng Sari, Sugeng midhangetaken nelaken menika nggih.
Bapak injih ada, lah kan langsung guyu to Bapak. Saya nggih mboten napa-napa. Wong edan ora. Lha mboten kenikmatan. Mboten napa-napa Bapak nggih. Ngantuk anu nglembur nggih wau nggih. Wis kok ya. Monggo dipun aturaken lali janjine trio wek-wek Madangkara dados
Terima kasih Mbak Birgita, Mbak Uun, Mbak Tutik. Mas Tiktuk Dawuh Mas Cahyo. tetep ndedonga dumateng purbane Kang Kawasa Eyang Martiwi tansah ginanjar bagya mulya sehat walafiat. Amin. Semanten ugi para putra putri becik pepundhen kula Bapak Haji Hariwuryanto, Ibu Lilir, Tianingsih lan ugi Bapak Kuncara Kepala Desa Dempelan. Tansah manggih wahyu kamulyan ingkang kebak kabagyan lan katentreman tebih suker sakit. Amin. Kok ora jenengan nambahi napa ngoten lak kula lagi. Wis entek kok. Duncale. Aduh tak enteni. Berarti kok ora teruske. Sakit terus Pak Titik bareng-bareng. Nah, ngoten. Lagi kula sanggit ngoten lho. Oh, biasane langsung kene entek langsung seset ngono kuwi. Oh, disaut. Heeh, ora. Saut damel napa? Angge lambe. Wis teh, kok sing gawe wae. Nggih, matur sembah nuwun Mas Petro, Mas Kagong. Mliginipun piyayi Dempelan sedayanipun lumeber sakluwarga agung penyanipun Eyang Putri Martiwi. Nggih. Matur sembah nuwun anggenipun ngawontenaken tasakuran. Mugi-mugi pikantuk ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pinanggih rahayu sedayanipun, Mas. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun. Nggih, sembah nuwun pangapunten. Kontak